sempurna pura tabrik katone andalai kekantar kantar kantar ing betan pranahe sinawong sawong sawong sorong dan umum sorong yang beso madangi jagat rojok hebat tingkatan yang terjahat terhormat saat tungkapan yang ditasar disorong sempurna-pura tabrir katone andalai kekencar kencar kencar ewetan pernah sawung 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 sorot mengumum sorote yang esu madani jagat royo hewan ing caru wet ing wit-witan poksi poksi sampo sesawetan kuno jaman purba ing aram guru loka ya alam jagating Gusti yang Maha Brahma hangipataken kanang cahya hambabar dewa pangayomaning jagat sang Wisnu Bathara sang Hersi Kesa ya Harimurti yang Wisnu Hamlet akan sorot wayanganipun nambabar Bathara Jisnu Bathara Gudakesa yo Bathara Mahabahu Dewa-dewa sugata marang sureng prang hangudani arum-arum oh duh kakang mas pepunden kula ing delahan lan dunya tansah kinanti hestining tias Rohpu kulon manunggal tetu galan
do kiai kadang ingsun sang yang jisnu loro loro neng atunggal beparengan amor bumi sang yang kiri pati posto mada ing balik marjo kondo Wignan astu namas sidan Jisnu lan Sri Herkesi Aja kaget ulun pici karono kapang saya ana dawuh kang sinandi wewangsane Moro maju Woden aglis aja kadu ati bila panampa dene jeneng kita saklawon ulun timbali bali mring ujunging diri kaeloso kula duh kulun destun temenanggen kula hanalongso dene nembe pitung candra anggen kula manjing panitisan ewadene dinten samangke sampun kasendal mayang wangsul ing giri loka pukulun nduwe inggih pukulun
ibu katus menopo sungkawa penggalipun titah pujanggara pun Pandhu Dyanata dalasan Dewi Kunti awit kandhutanipun ical inggih awit saking paduka Sidikara ical saking kandhutan Duku Kulon. Iya kulup babakan ala lan becik saisining rat jeneng ulun Buya Kekilapan. Kulup awit jeneng ulun wenang amurba tan wenang pinurba wenang amisesa tan wenang winisesa. Mula kulup jeneng kita sakloron tinimbalan makayangan yektine ulun amung nedya netepake lajering darmaniro amemayu rahayuning bawana. Mula ulun menang ngampili gaiping jagat yukang sinebut Wahyu Cakrawati kalawan cakraningrat. Cakrawati manunggal kalawan Wisnu dene dharmane ngreksa cakra manggilinganing jagat. Dene cakraningrat wus pinesti dadi kuat angratoni Janaluka kulup. Mula jeneng kita sakloron kudu padha daya dinayat hayo nganti geseh dan ngati-ati ojo kesluru panggodaning Kang Asura awit tembene bisa misahake jeneng kita sakloron kulup. Duh kulun sesampunipun kula kanggenan jatining Wahyu ingkang misisa kodrat lajeng menapa ingkang kedah kula tindakaken kukulun. Nuwun inggih kukulun menawi kula sampun kaparingan Wahyu Cakraningrat darma menapa ingkang kedah kula lampahi kukulun. Iya kulup jeneng kita sakloron rumeksa lakuning kautaman lan kasudarman dene upama dederaning kautaman rinusak kaidak-idak dening Dur Angkara sira kudu bisa rinenakake awit kuwi bisa andayani sukertaning Triloka kulup. Nuwun inggih terang terwaca dawuh paduka pangestu paduka ingkang tansah kula suwun. Duh kukulun sang yang jagat pratingkah titi purneng gati sabdo pangandika paduka keparenga kula kekalih nyuwun pamit kukulun. Duga duga digawa nastiti aja keri kulup minangka pratandha yen to Wisnu iku rumeksa jagat cakraning jagat mula ulun kepareng ngampili senjata permati kang sinebut Cakra Sudarsana dene Wisnu ngenteni titi mongso ono pusaka permati saka kadewatan wis kulup sakloron den pratitis aja nganti kleru anggon kita manding lurunging panitisan kulup. Thank you.
mambyar sumabar sasat hormati sang yang wisnu miwajir tukang arto manjalmo satrio tomo sumboko wiro dipyo amung kasih karyo. Sumobro mahning pawal nataring kang ong rok mutiara Duryo marani lobro.